Iki kok samar-samar ana ganda dupa menyan ratus Garwa Samala. Sumarebak angambar. Iki sapa iki? Iki apa bangsaning demit? Apa bangsaning lembut sing mlebu ning negara Ngastina pancen utusaning Nalendra ing pringgondani Prabu Syaji. Kakang Penemban. Kula nyuwun pangapunten paduka Kakang Penemban supe kan ngrayi. Lho sik, sapa? Kakang Penemban Jaladara kula ingkang rayipun Darma Kusuma. Ingkang sampun badan sukma Kakang Penemban. Kula ingkang rayi ing Darawati pun Kresna ing sampun badan sukma. Ah, Kresna kowe ninggal aku, Kresna. Yayi wabu. Mboten dinten babar bisa Yayi Haji. Bilih Paduka Yayi Darma Haji samangke tedhak wonten negari Ngastina. Kresna, kowe ngelincati janji. Kowe urip, kowe Kresna, kowe ninggal karo aku. Kowe nglimpahke Bratayuda. Nuwun sewu Kakang Penemban, kula aturi lenggahing prawu langkung prayogi. Mangke perkawis menika badhe kula rembak, namung sak mangke langkung wigati. Tedhakipun Yayi Sukma lugur kelawan ingkang rayipun Sukma Wicara namung badhe misuda dhateng wayah kula pun parikesit. Lenggah ke Prabu Negari Ngastina ning aku ngkon njaluk mbok wene keterangan sing gumathok. Inggih, mangke kula badhe matur.